sama kira yurusek buat wonten astuka menapa nggih mantu wonten ing dinten menika. Alhamdulillah nggih. Ya aja mecucu terus. Sing ngendang mecucu terus ya ben ngene iki kok. Kawene lagu medhos. Jeng Sunan kan gawe lagu ngedos. Ya. Lagu medhos ya. Nggih. Ya Mas Atok siap. Nggih. Nah, lagu ini masuk ke ngangel kan dari kok ya. Lagune Mas Sugeng nek kereta nggih sekeca ngeten iki lagune. Banjur
anu MC kondang senior. Cobi mriki. Oh, piye. Lah nek aku ngono ora rambut jejer apa-apa niki Mas Sugeng lho. Kabeh. Jejer mriki. Mriko setunggal mriki kalih yo. Kalih. Perkempen. Mboten kesaene ngoten yo. Asli. Banyu. Ya aku ora ngerti gayamu. Takon oto ngono lho Mas. Badhok rene sing kamu nyawet. Iya nyatane yo ngono. Lah ngono nek disawangke ra yo ketok lek MC rego 2,5 juta. Mung kaya Monggo. Oh, tapi gunung pelok nang Oke. gunung. Saya nyeket dari nglodake kan. Di sunah susuk boten iki. Oh, matur nuwun. Dinoli iki. Alhamdulillah. Yo. Rasane Pakai sunah langsung bersama iki. Sampai dino. Pakai sunah masuk tuh masari Allah berikannya. Dan terjadi lagi
sugeng niki ketoke penyanine tek telu iki ganjil mari sepi saweran lungguh sitok. Nah, lanjut lho, mbok menawa aja, Mas. Pak Mas Alwi. Matur nuwun. Mas Sugeng karo aku ki kowe nek yang sing rasa doko perujun. Iya, Mas. Langsung saut, aku kesuwen aku ngantek iki dadi aku dedeg. Nggih, matur nuwun Mas Sugeng. Serat dingin jadi. Nggih.